Tek wong sawahe ra sang gladhek ketok kore. Mu teronge wong kok malah amek. Terong puter-puter kok. Puter-puter iki tandurane wong kok nyapa wae ndelok tandurane wong. Iya, eneng lomboke barang jane. Lho. Ora usah sok ngono kuwi ra apik. Yo ben enek barang sing nek pinggir dalan terong lombok ngene pokoke wis rasah melu rasah. Jarane wong didulitne sambel korak enak ngono. Apane? Terong. Terong enak ae dienggo Nggo mangan lalap di oseng kae kok iso. Lah wong-wong ke po didulitne sambel korak. Lha. Ngono. Bene kuwi teronge wong rasa melok amek. Wong wae yo reneng. Lah yo mlakne ra enek kuwi ya. Sah. Montore sapa ya? Degae wong ngene kono. Ayo boleh. Lah ndelok lah gek. Wingi ngajak mulih to. Wingi kan nyemplung purung ndelok trot-ratan tok. Gak aku ora tau nyemplung kok. Delok kok ratane ketoke. Lho mote akeh.